Sopo njaluk koyok kenal sing rewang Mas Ucup. Ini selamat malam Sugeng Dalu. Mas siapa sih? Mas sinten? Mas Dimas. Mas Dimas. Yes. Ini lagu yang sudah dipersiapkan apa Mas Dimas? Salah tumpu. Tompo apa tumpu? Tompo. Tompo. Berarti lagunya duet nggih. Lagunya duet. Ini untuk yang berikutnya panjenengan saya duetkan dengan artis dari Kota Patira Blitar yang jauh-jauh hadir di Desa Bendo tentunya dalam rangka semarak pernikahan. Maka untuk yang selanjutnya Mbak Erni, semongko rasane legi, klambi abang ayu sekali. Ini ada pas pari aneh. Aduh, jauh jauh. Monggo. Kalau boleh tahu Mas siapa tadi? Mas Dimas. Mas Dimas ini sudah berkeluarga apa belum? Dereng. Dereng. Apa? Iki pas iki ya sik dagangan iki, Mbak Erni dagangan. Tahu roh aku. Monggo kenalan dhewe, wis monggo. Kayak tahu roh Mas. Kayak tahu roh. Ya ning kene iki. Ning kono kae. Kono kae iki. Lah iki. Nindini. Loh, sampean roh aku, sampean mesti roh mbakku. Oh. Loh, berarti ya ndak roh. Berarti ndak roh, kleru wae. Iya, salah sasaran.
satu tembang salah tompo sudah. Iya. Mbak, terima kasih. Loh, sampun. Sampun. Ya ndak eneng ngono. Ndak eneng. Heeh. Sak lagu ka sapa ngono. Kenangan apa ngono lho Mas. Apa curhat ngono. Apa ya? Pupusen langsung lah, kuwi kisahmu to Mas? Kisahku. Kisahmu. Jebule kayak ngono kuwi. Oke, bareng Mas Musik tentunya dihadirkan kembali ya. Iya, Mas. Apa sifatmu saiki wis beda gane aku manteng wong liya apa rasa tresnamu saiki wis koyo imut ing pinggir marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku seburane yen